Tembangan, aku tak nyuwun suarane Genduk Umi Hafifah sik laras pelok. Nek urung pangkur ya aku urung lega kok Genduk Umi. Iya. Ayo penak-penakan sik nggih. Monggo kasuwun jumeneng. Koneng-koneng kawula Jawa. Nggih. Di anu mawon dikebaki panggunge mawon mboten napa-napa. Radi majeng mriki mboten napa-napa, Bu. Nggih, sing enten Jawi pager menika mlebet mawon mboten niku untuk umum penonton menika untuk. Nggih napa wonten inggil panggung nika wah malah pek. Nggih, mboten napa-napa ayo klasane dilebokke sik ya. Heeh. Pancen iki rejekine Banyu Mili saka Simbah Kakung karo Mbah Putri. Mugi-mugi rezekinipun Pak Sarwoto sekeluarga. Amin, amin, amin. Kados toya Jawa ingkang tumiba wonten dalu punika. Amin, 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 amin. Nggih, amin ya rabbal alamin. Monggo kursi sing urung diseni dilenggahi ora apa-apa ya, Mbak. Nggih, mboten dados menapa. Karo golek-golek tiker apa piye ya. Ten panggung niku ten pinggir-pinggir niku menawi dipun lenggahi nggih monggo mboten napa-napa bebas mawon. Nggih. Perjuangan ibu-ibu sing arep mirsani ak dhewe lho, Le. Lah iya to. Direwangi gelar mantol. Kaya kowe dhisik ya. Oh, kan ngendi? Beda tujuane. Mbak Umi. Dalem. Pangkur nggih, Nduk. Nggih. Heeh. Kula aturaken dumateng Sohibul Hajat, Simbah Kakung, Mbah Putri, Mbah Sarwoto, Mbah Triwarsini wilujeng midhangetaken syukur Semarangan ya, Nduk. Dene ora tak semanggakake panjenengan nggih. Pilih Semarangan apa Gombel? Ya nek aku pilih Semarangan. Semarangan to ben mantep sisan kok. Karo nglaras swasana, ya benake kursi karo benake kloso. Iya. Yuk, diaturake Mbak Umi Hafifah.
cek laras rada methit, Nduk. Monggo. Kalon. Bismillah. Sitingkas Nduk Cahayu. Jan, sinden pancen. nom. Ra tau balekke gending apa-apa disabet lho wis. Jan. Kaya nom-nomane Mimin ya. Aku ya ora tau balekke lho, Bre. Ning aku tak anggo meneng apa tak anggo meneng. Ayo nak. Sinuba sinukarta mrekredarta pakartine ngelmu Ya, terus kang tumrap neng tanah Jawa no. agama ageming ngaji Minangkani panyunipun netizen ngrasakaken lelagon langgam ngujiwat Nduk Cahayu. Ayo diaturke nggih dikae langgam sing kepenak kae. Malik pelok barang. Mboten napa-napa. Wong iki penyuwunan kok dadi pancen ya dienggo ngradinke penjalukan. Iya. Heeh. Monggo diaturke. Iya. Bismillah. Yuk. Sesele
sawan sisan. Heeh. Nom-nomanku dhisik jaman Aduh. durung dirusak kanca-kanca ya ngene iki lho. Kaya ngene iki piye kaya Jaman Mas Begeson ki lho ngobrak-abrik aku ya tau. Alah, dhisik suaramu ya medhit ngene. Ya becik ngono kuwi. Jiwat ngene iki ya kuat. Mbok nyoba. Ayo, ya dites sithik ae. Men para netizen men bidi. Lirike netro. Ya coba suarane kaya apa? Sing pas medhit to. Ya iya ya. Netro. Nano. Ya. Oh kandhani sing apa jenenge men ki kandhane slenco kabeh. Ya suara medhit to. Ada dia enggak ke. Wis mesakno telakmu lek. Hamong tansah. Alah hamong tansah. Alah. Wis kowe iki ora kumat gertmu wis matur nuwun. Rasa Iki kula ngoyo. bar bodho niku sakjane cek glerek-glerek ning ya wis. Dasar atine resik masuk angine aurane tetep positif. Oh, kecapean Pak BG. Oh iya. Sampean to saya. Apa anu sampe bar miskram ta? Miskram metune andong ngoten kok. Andong sak jarane dadi nanti bukaan 28 ya ora metu-metu dadi blerek. Tim blerek ket kondas tekan kini. Kecapean bangun rumah. Mbak Mimin punya rumah baru di depan exit tol. Kok ora kondo-kondo ngerti tak. Jan nyenengke. Iya. Ngawekani nek job luar kota niku lho dadi Ora jarene tukang dhewe apa ya to? Pasang boto dhewe to? Bintang tamu kok masang boto dhewe maksudmu apa ora kuat bayar tukang. Lah wong medhiye coker dhewe lho ngono ki. Engko diteruske anu ya sila ing janji ya. Oh nggih. Anggitane Suwargi Reka Mas Haji Anom Ki Anom Surata. Ayo. Ayo Nduk Umi. Suara kur ya. Yuk. Neno Haluan kamplang seru. Aku wingi ketemu sing pates mati uni ben saiki aku tenan ganti bos dikaro Allah muga mulia ora ngono jago ora ngono kaya teka hidup sehati jemput siramu ngapusi aku rumah sami saiki apa to kanggo dureni aku ungkarimu nasib cinta nopo syukur-syukur kusimane sangat murah. Terima kasih matur nuwun. Wah, seger ya. Karya Ki Haji Anom Surata le. Nggih. Sela ing janji. Sila. Oh, nandur ngunduh. Tambahi karo Mufida karo sing padha-padha Jawa Timur karo Umi. Ayo, mau telu. Sinden kok pedingane dhewe-dhewe. Krim piing ngono kae. Elak. Piye? Niki wonten atensi saking saken dilek Rayinipun Kang Pamungkugati Nggih. Diwar Sini. Nggih. niki ngersakaken Mawar Bodas. lagu Mawar Bodas. Oh, nggih. Mungkin jenengan seneng Bang ya. Oke. Ayo iki anu sik apa? Ayo. Siap. Bertiga Ayo. sik. Jaranan sik diluk wae. Jawa Timur. Coba anu krimping Karo lek- nong ning ngono kae lho, main apik yo. Yo sentere we. Senterewe. Seren dhewe sik. Senterewe. Lah yo seren dhewe
Sewerente, Pak. Senderewe sing saka Jawa Timur, Tri. Sing Jawa Timur. Ponorogo, Trenggalek, Tulungagung. Ayo, Ponorogo, Trenggalek, Tulungagung. Ya. Yo, Yo trio senderewe. Tunjukkan, aja dipendam selama Ayo, ini. Jatim iki ketok kudu ketok asline. Kok koyo malah ngene lah ngene lho. Kowe dipirsani maratu ora masalah Wah. Pentas kok. Men, Maratamu yen iki turu. Maratamu ngerti sisi lain dirimu. Tunjukkan keganasanmu. Ganas. Iki ganas anggone niku lho beksa. Ya, Umi di tengah, ayo. Sing kur siji loro telu papat sulunan iki sulunan. Jawa Timur sisih kidul kabeh nggih niki. Yo, siap, jejer. Yo. Kompak lho ya, kompak lho. Ayo, kaya apa? Yo. Ayo. Ayo. Siap. Yo, nyekel mic. Ayo, kerimping nyekel mic senderewe. Ayo. Iya. Cik rak lu, ya. Krimping suarane prajurit Wasik. Balungan.
Iki kaya nari ndolalak kae lho pas nang Karanganyar kae lho. Aku walah ndolalak jare. Alah sirai gundul ndolalak arek. Iya. Jas ya. Jas luar biasa lho. Sip, dadi memang ya ngene iki lho. Nggih. Khasanah budayane Sanah dhewe. budaya ragaman menika kolaborasi Jawa Timur Jawa Tengah. Nggih. Nggih, diasare sindene nom-nom, Nom-nom. dinas luar biasa.